bedane ado mboten gawe Ciblek. Ora. Ora. Bisa sawangan. Wih, padha-padha seragam kali warnane. Ora ono beda. Iki 11 12. 11 12. Lian Sindu 11 kae Lian Sindu 12, DE 11. Dadi ming sithik ning iki 12 siang kae 11 malam. Lah tak ngenteni mataharine mubeng sik. Maksude keprimen? Ora. Wong pada bae wadon, Mbak Lian Sindu ya wadon, Nyong ya wadon. Ki duwe irung, Nyong ya duwe irung, ora keteng Nyong bolongan tok. Tetep ya wong wadon. Lho ya iya tetep komplit anandase nasi tangane pada wadon. Padha wedok, Pak. Bolongan ya tetep sangat ya bolongane sangat Nyong ya sangat. Sama, jajar dijajarke ngene iki. Iya, tetep. Sami Pak De. Nah, Jajarke. Ono tas kresek ora? Gua apa? Arep Kenapa? mutah. Aku arep mutah. mbok arep nggo wadah. Disadari kaya ngono ki anugrahing Gusti sing akarya Nah, ya, jagat. aku ya menyadari tapi kan Pak Demarwoto sing arani Nyong warna-warna. Sing mancing kae lho. 11 12 apa? Iki kaya bar dicas ya banter banget suara. Mau lobet ya saiki bareng ana Lian Sindu njur banter. Ya ora kae kowe Nyong Emosi padak. dek. Mboten emosi aja je padak-padakna sing penting tuli wong wadon setia. Sing setia sapa? Lah ya Mbak Lian ya setia, Nyong ya setia Setia kan. karo sapa? Black. Kowe setia karo sapa? Karo bojomu. Yo. Lah karang bojomu ki rada ora weruh kok. Yo Anane Ciblek. kowe ya mek kowe. Salam. Sampeyan donekke elek. Kuwi aja emosi. Lah kepripun sih? Tenan. Elek karo Ayu, sampeyan elek Mbak Lian Ayu. Nggih. Ki awet sampeyan. Awet sing elek nggih. Kaya Mbak Lian Ayu sesuk karang enom ta. Sesuk nek tuwa. Lah umur Ku dadi 8. elek. Lah Lah. umur 80 Ning nek wis. Ciblek saiki elek, sesuk elek, tuwek elek. Nah, Kuwi awet. awet mati Jos. ya elek. Wis kowe Beda berat. karo ki sing ayu. Kowe- Sing ki ayu mengko mati ndek kuda ora karu-karuan. Kowe Emosi iki meneh. elek ning konsisten. Iya. Elek kok konsisten. Ayo sekolah elek nganti mudar ya elek. Kon kok elek. Ning malah ngono awet, Blek, tenan. Iya. Soale apa? Bolongamu irung kuwi cilik. Ampekamu iso ngirit. Irit. Ha iki boros nek ngene iki semene iki. Wah, carane bengakan. Dadi ombo ya. Mbok karo ora ngerti aku dong ngene iki. Tapi nek Pak De seneng sing cilik napa sing gedhe? Sing niki sing bolongane gedhe napa sing cilik? Milih. Irung. Irung. Mik bolongane itu apa keseluruhan? Masa digenah. Lho ayo genahke no. Iya bener. Omong saiki aja sak penae. Ora gerusak-gerusu bener. Begitu kleru tak Iya. HP sing anyar iki medeni. Iya. Kowe ngerti pasal 769? Apa kuwi? Kuwi medeni meneh. Wih, apa kuwi? Aku ya urung maca. Ngomong ke pasal Ora ngerti bae Padha-padha do rapal. ngomong napa. Nek secara keseluruhan waton wonge normal lho. Waton Ya wonge normal to. nek wonge sing nyawang normal, sing disawang normal. Ayo mbok tombok cemban ya ngur iki nak. Perlu STNK ya tak serahke ora masalah. SNK apa wong duwe be ora. Becak ngawur wae. Sesuk ki calone nganggo STNK becak. Ayo milih iki to. Lho disawange delokon gomebian. Nah, nek Ayu upamane Ciblek cara napa Lian Ayu? Ayu sik pundi? nek cara buah-buahan apa? Mbak Oto. Nek Lian. buah ayu kabeh le muni. Iki wong wedok kabeh niku. Rada celuthak nek iki muni. Ayo mbok iki nek cara buah-buahan. Lho iki arep ayu, kulite kuning. Apa kuwi? Kuning mundu. Ketoke mingin kene nek dicokot ning untu marai linu. Wih. Enak yo Ciblek. Anggur rame Angger kula angger cara buah klengkeng madu. Allah. Piye, cocok ora, Mbah? Ya cocok cilik tapi manis Klengkeng banget. madu. Kulitnya tipis tapi jerone kandel. Jerone kandel. Kandel lah wong klengkeng madu dicokot-cekut iki banyune mencerut.
Muncrat banyune nggih. Muncrat kok mencrut. Lambene sing glayang. Iya. Lagi umpamane buah langger umpamane mobil, Pak Dek. Nek iki jelas. Mobil apa sepeda motor? Ya sepeda yang kena, mobil yang kena karepe. Apa? Karepe. Tukang sone ning pancen. tukang dadak omong banter banget e. Nek mobil iki jelas. Mobil sing iso mendeteksi dalan. Pajero. Kuwi mobil iso ngerti dalan. Mergo nek arep jeglong ngono mobile muni dhe. Pajero. Wah. Nek Pajero. Nek kowe mobil Nyong kae mobil apa ya? tronto kae. Apa Mas? Tronto. Tronto sih mobil apa? Suzuki. Suzuki dhisik ana, Suzuki tronto ki ana. Oh apa ya? Angger nyong Agia. Agi apa bae Rika nang kene. Agia Kowe iki nek mobil sing mobil paling medeni. Ono mobil ditumpake medeni. apa sing paling medeni? Nissan. Nyong mobil Nissan. Ya. Dening Nissan ya Nissan nggon sing kae, Mbok. Nggon wong mati kae. Iya, ya kuwi. Oh berarti ke nyong mobil Nissan. Heeh. Berarti kowe Majide. Sapa? Aku mayite Ya iya lah aku Nissan kowe Majide. ora mungkin. Lho kok ora mungkin. Aku sesuk dibalsem kaya mumi kok. Oh di air keras. Ora nono air keras. Ora nono air keras kok njur marai awet. Nek kewan nek menungso ya mlonyoh kena air keras. Oh apa iya? Iya. Jam takon ngono apa iya. Asli? Kebumen Pak De. Ora takone kok ora pas temen. Aja Piye? gelem semaur masa takon asli. Lah apa ki wis campuran? Ya campuran bapakne Ya, karo asli mbokne wedok. dadi iki. Lah ya dong ngomongnya aja asli. Asli ngendi apa daleme ngendi kok malah Asli asli. tok. Lah Kaya bis saiki kowe bae. nek ditakoni kono godhog wedang. Wedang ki wis dadi kok digodhog. Oh iya Kowe ya. cendhek koyo entuk goblok niku aja kebangetan lho, Blek. Lah saiki ngulek sambel. Sambel wis dadi kono gek ngulek sambel. Kuwi tembung Jawa nek istilah kasusastran jenenge roro basa. Basa sing rusak nek dibenerke malah kleru. Oh. Aku dosen kok sepelekke. Oh dosen. TK. Angel lho mulang PAUD. Dosen. Asli Angel asli saka Saking Kebumen. Kebumene ngendi? Mirit kula Pak De. Mirit. Nggih. Terus sing ngene. Takone. Kok nganggo sindu jenenge? Kula wayahe Pak Dalang Sindu. putu dalah. Roh aku nang kono suwe nang. Kok takon? Lah Men wong weruh kok tak- pemeriksa men ngerti. Oh. Para pemeriksa biar tahu oh iki wayahe Dalang Sindu. Ora kok dadak takon. Ora entuk. Ya ora oleh jare wis ngerti kok. Lah saiki padane kowe arep takon niki jangane napa? Wis weruh kok dadak takon. Ayo Ayo piye? Aja. pengen ngincipi kok. Lah nek takon dhisik to. Apa Kok nek menawa? takon mesti ngicipi? Lah iya. Tenane. Iya lah. Aja Saya ketok nek kuwi enak. Wis aja sembrono to. Wong tuwa aja tak warai reko-reko lho. Lho nyatane wong wingi takon anu ngertos nomere Mbah Marwoto nggih ngertos. Lah nyatane diincipi kok sampeyan diaturi tekan kene. Ayo tembungmu dicipi iki bener apa luput? Diincipi nek basa Jawa. Ayo apa? ngeterapke. Ayo apa? Ngicipi ya panganan. Ayo, aku rumangsemu pangananmu. Aneh ngungkuli whisky nek aku dipangan lagi entuk jempol kowe pendem wong sing mangan. Ora mesti. Ora mesti. Dadi wayahe Pak Dalang Sindu. Oh ya, iki mula diaturi dening panitia Kali Urip. Nggih, apa, Pak De. River Life. Apa gue? Kali Urip bahasa Inggris River Life. Liver life. Ah, jajal piye? Liver life. Rival ora li. Lah ya nyong angan wong nyong untune pendek rika dawa ya kepenak rika.
Apa? Untune nyong Jawa. Ngesuk nek ana udan rek ngeyup ning untuku ya. Malah niki anu ngisin-ngisina angger lebaran. Piye? Lha kula lebaran wingi do mehi blek. Kae Pak Damarwoto ngentengna babut. Niki ngentengna niki napa jengane? Karpet. Babut. Ngentengna karpet keruak kabeh. Lha nggo kan salat Id, nggo sujud tak. Sajadahe sampe kabeh kula. Saben wulan tuku sajadah kula. Lah nggo salat niki ngutak. Sajadahe kroak. Roak terus. Kowe urung teliti lehmu. Lah bantal kula mudul-mudul terus. Madul-madul ya kroake nang kiye. Mengkurep, turu mengkurep ban. Aku tadi iku metu saka kamare kaya Anoman kae putih kabeh. Sesuk meneh nek turu manglung. Dadi untune ungkang-ungkang ngeten iki. Wong Kangang nek cokot tikus darani balungan. Tapi iki kebenaran angger udan kula ngiyup nang untune Pak Damarwoto. Mulane iki mau takon ngeyup kowe. Iya. Umure pira? Kula pun akeh kula Pak De. Ayo engko Ora dadak takon umur barang arep dikapakena kaya pegawai sensus. pegawe kok sengsu ki apa? Sensus. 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 Oh, Oh, untune- pancen tua-tua budeg. Pancen iya nggon aku iki budheg Jogjae kondang nang kono-kono ya. Kan. Kae jengane gudeg. Wah, gudeg iki luka sing suwe iki dhewe waduh 50 gudeg ngono. Kayak gudik. Kae gudik. Gudeg iki ndek bojo loro. Kayak gudege Marwoto ngono. Kae Gundik. gundik. Ah, wis tak lakoni ketara mengane cetha iya, Brek kae. Oh. Krek lakoni. Tekan aku malah ngerti ya meneng wae aku. Lah iki ya kuwi umure wis akeh ora apa-apa. Pira umure saiki? 30 pun langkung. Ora apa-apa. Bojoku ki umure sudak 5. Oh. Arep tak ijolke sing 30 ngene iki ra entuk loro. Oleh loro ya. Iya. Wah, umur kok padake. Ora kaya- bagi-bagi. Kaya tuku Dipun apa? bawani Mbak Lian. Monggo Mbak Lian. Mbok menawi wonten pamundutan mboten Pak Dalang.